Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma aizamul khatari anapun utawi gedene kekhawatiran famin wujuhin mongko iku saing pira-pira wajah arah ahadua tawis kaping sijine wujuh iku anal ma'buda sedune zat kang den sembah iku malikun raja penguasa la nihayata kang ora ana pol iku maujud li jalalihi kedue keagungane Malik wa azamatihi lan ya keagungane Malik walahulan ku tetep kedue Malik alaika ing atase sira ni'amun utawi pira-pira nikmat la ta'uddu kang ora iso ngitung sira la tu'addu kang ora iso den itung apa nikmat wala tuhsalan ora iso den itung apa nikmat walaka lan iku tetep kudu sira badanun utawi badan maibun kang cacat bi uyubin khafiyatin kelawan pira-pira cacat kang samar kang tersembunyi ma'ufatun kang den afati tegese mengandung bahaya-bahaya bi afatin lan pira-pira afat kasiraten kang akeh wa amrin lan perkara mahufin kang den wedeni in waqa alamun tumiba laka kedue sira apa zalalun plesetan lamun kepleset ma tasaru nafsi sertane cepet-cepete nafsu ilaihi maring zalal fatah taju mongko butuhake sira ayas an apa ngarepe khotob gurine kok iku piye dikei khotob kabeh ra wis fatah taju mengko butuhake sira antas takhrija yen to amrih metu sira amalan ing ngamal sofian kang bening saliman kang selamet min badanen saing badan maibin kang cacat ya cacat tegese cacat karena mengandung kejelekan-kejelekan ya. Wa nafsil lan nafsu mayyalatin kang condong ila syarri maring kejelekan wa ammaratin tur perintah-perintah bisui kelawan elek ala wajhi ing atase wajah sulhu kang pantes apa amal Rabbil alamin kedue pengirane alam kabeh fi jalali ing dalam keagungane Rabbil alamin wa azamatihi lan ya keagungane Rabbil alamin wa kasrati ayatihi lan akeh pira-pira peparinge Rabbil alamin wan wa minnatihi lan kanugrahane Rabbil alamin wa yaqaulan tumiba apa amal minhu saking Rabbil alamin mauqi'ar ridha ing panggonane ridha wal qabuli lan tinampa wa illa lan lamun ora fayafutuka monggo ngepoti ing sira apa arribhu keuntungan al azimu kang gedhe alladzi latasmahu kang ora kuat apa an nafsu ora tahan apa nafsa apa an nafsu bifauti kelawan ngepoti ladzi ngepoti keuntungan bal rubama yusibuka balik terkadang ngenani ing sira fihi ing dalem kepotan
Apa musibatun musibah la taqata kang ora ana kemampuan iku maujud laka kedue sira biha kelawan musibah. Yang kita sembah, yang kita layani adalah Sang Raja di Raja, Allah Subhanahu wa taala, yang tidak ada batas bagi keagungannya, dengan keagungan yang tak terbatas. Raja di Raja yang telah memberikan kepadamu berbagai macam nikmat yang tidak terhitung. Sedangkan kamu, badanmu itu badan yang penuh cacat, yaitu berbagai macam kejelekan-kejelekan yang tersembunyi, yang bahkan banyak diantaranya kamu sendiri tidak menyadari karena sangat tersembunyi kejelekan itu, ya, mengandung bahaya-bahaya, afat-afat yang banyak dan hal-hal yang mengkhawatirkan apabila kamu terpeleset terpeleset ke dalam keadaan yang jelek. Sedangkan nafsu itu cenderung untuk terburu-buru jatuh ke dalam kejelekan itu. Nafsu itu karena apa ya? Karena suka condong kepada kejelekan memang. Maka nafsu terburu-buru untuk justru menuju kepada keterpelesetan itu. Nah, oleh karena itu kamu butuh untuk bisa menghasilkan amal yang bening, yang selamat dari badan yang penuh cacat itu dan dari nafsu yang condong kepada kejelekan dan menyuruh-nyuruh kepada kejelekan, ya, dalam cara dan dalam bentuk amal yang pantas dipersembahkan kepada Tuhan sarwa sekalian alam dengan segala keagungannya, dengan segala anugerah-anugerahnya yang banyak kepadamu, sehingga amal itu mendapatkan ridho darinya dan diterima oleh Allah. Nah, kalau tidak, maka engkau akan kehilangan keuntungan yang besar yang nafsumu sendiri itu tidak tahan kalau sampai kamu tidak mendapatkan untung itu. Kalau kamu kehilangan keuntungan itu, nafsumu akan akan sedih sekali, tidak tahan kalau sampai kamu kehilangan keuntungan itu. Bahkan terkadang karena kehilangan keuntungan itu kamu mendapatkan musibah yang besar yang kamu tidak akan sanggup menanggungkannya. Wa hadza tawiki wallahi demi Allah iku sa'nun tingkah azimun kang gedhe, wa khotbun lan kang elang jasimun kang ya gedhe. Ini adalah persoalan yang berat, persoalan besar, yang sulit. Wa amma jalal maliki anapun ta keagungane raja wa azamati lan ya keagungane malik iku bihaisu annal malaikata kelawan sekirane sedune para malaikat al muqarrabina kang padha den parekake, malaikat-malaikat yang mendapatkan tugas dekat dengan Allah sendiri. Al abrara kang bagus-bagus iku qaimuna padha jumeneng sapa malaikat lahu maring Allah bil khidmati kelawan khidmah pelayanan ana alaili ing dalem tengah wengi wan nahar lan rino hatta anna minhum sehingga setuhune iku setengah saking malaikat man wong huwa kang utahe man mul khalaqahu semenjak nyiptakake hu ing man sapa Allah taala iku fi qiyamin tetep ing dalem jumeneng. Sejak diciptakan terus berdiri terus. Wa minhum lan setengah saking malaikat man wong wa kang teman iku fi ruku'in ing dalem ruku'
sejak diciptakan rukuk terus. Wa minhum lan iku setengah saking malaikat man wong huwa kang teman ku fi sujudin dalam sujud. Wa minhum lan iku setengah saking malaikat man ta wong huwa kang teman ku fi tasbih tetep dalam tasbih wa tahlil lan tahlil. Fala yatimmu mongko ora nyempurnakake sapa al-qaimu malaikat kang ngadeg kiamahu ing jumenenge qaim walar raqi ulan ora nek malaikat kang ruku'-ruku'ahu ing rukuke raqi wal sajidu lan ora nek malaikat kang sujud sujudahu ing sujude sajid ya, ndak menyempurnakan sujudnya belum sampai menyempurnakan berdirinya, belum sampai menyempurnakan rukuknya, belum sampai menyempurnakan sujudnya. Wal musabbih lan ora nek malaikat kang tasbih nyempurnakake tasbihahu ing tasbihe musabbih wal muhallilu lan ora nek malaikat sing tahlilahu nyempurnake ing tahlile muhallil madan hale dawaake bi kelawan tahlil sautahu ing suarane malaikat ila nafkhis suri temeka maring den sebule sangka kala trompet kiamat. Ya salah satu bentuk keagungan Allah adalah bahwa malaikat-malaikat muqarrabin itu mereka berkhidmah kepada Allah siang malam sehingga di antara mereka ada yang sejak diciptakan oleh Allah itu terus-menerus berdiri dalam khidmahnya, dalam ibadahnya kepada Allah. Ada yang terus-menerus ruku', ada yang terus-menerus sujud, tidak jegelek-jegelek. Ada yang terus-menerus bertasbih, ada yang bertahlil. Ya. Dan sampai dengan ditiupnya sangkakala, itu mereka belum sempat menyempurnakan ibadah yang mereka lakukan. Yang berdiri belum menyempurnakan berdirinya, yang rukuk belum menyempurnakan rukuknya, yang sujud belum, yang tasbih ya belum, yang tahlil belum. Ya. Suaranya dipanjangkan sejak diciptakan, dipanjangkan terus sampai di situ punya sangkakala. Ya mulai ikat, kowe napasmu paling-paling pirang detik. Malaikat oleh muni la ilaha illallah la ilaha illallah sejak diciptakan sampai ditiupnya trompet itu belum selesai sampai kiamat ya, belum selesai la summa lamma farahu nuli nalikane rampung sapa para malaikat min hadil khidmatil azimati saengkilah khidmah kang agung nadau padha undang-undang sapa malaikat bi asma'ihim kaum sekabehane malaikat mereka memanggil-manggil Allah. Malaikat-malaikat itu ketika selesai dengan ibadatnya, apa yang mereka katakan? Subhanaka, mau suci panjenengan ya Allah, ma'abadnaka, dereng nyembah kula ing panjenengan haqqa ibadatika kelawan sak leresipun nyembah dumateng panjenengan. Wahai Allah Maha Suci Engkau, kami belum menyembahmu dengan sembah yang sesungguhnya, sembah yang Engkau berhak atasnya. Ya, ini malaikat yang sama sekali tidak punya aib nafsu syahwat seperti kita manusia. Wa tawi iki iku sayyidul mursalin. Iki yaiku kan sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sayyidul mursalin bendarane para utusan, para rasul. Wa khairul alamin lan paling apike wong alam kabeh. Alamul khalqi kang paling paling alime makhluk. Paling pintere makhluk, wa afdaluhum paling utamane makhluk, paling mulia. Yaiku Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi ajmain, Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi ajmain. Yaqulu ngendika sapa Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matur marang Gusti Allah.
Kanjeng Nabi. La uhsi boten saged ngitung kula Gusti sanaan ing pujian alaika dumateng panjenengan. Anta utawi panjenengan niku kama asnaita kados anggen panjenengan muji ala nafsika dumateng pribadi panjenengan. Ya Allah, aku tidak bisa merinci pujian atasmu. Berapa banyak yang harus aku puji? Aku tidak bisa memenuhinya. Engkau adalah sebagaimana engkau memuji dirimu sendiri. Yaqulu ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matur sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana utawi kula niku la akdiru mboten mampu kula an usnia ing yen to muji kula alaika ing atase panjenengan sanaan kelawan setunggaling pujian. Anta kang utahe panjenengan lahu maring pujian niku ahlun berhak. Fadlan langkung-langkung an abudaka saking yen to nyembah kula ing panjenengan. Kama anta kados anggen panjenengan lahu maring ibadah niku ahlun berhak ngekaki. Ya Allah, aku tidak mampu memujimu sebagaimana dengan pujian yang engkau berhak atasnya. Lebih-lebih lagi pasti aku tidak mampu untuk menyembahmu, beribadah kepadamu sebagaimana engkau berhak atasnya, dengan ibadah yang engkau berhak atasnya. Wa huwa ta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi wong yaqulu kang ngendika sapa Kanjeng Nabi ngendikane laisa ora ana sapa ahadun wong suwiji iku yadkhulu mlebu sapa ahad al jannata ing swarga bi amalihi kelawan amali ahad. Tidak ada orang masuk surga karena amalnya. Dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalu padha matur sapa para sahabat, wala anta ya Rasulullah. Termasuk mboten panjenengan ya Rasulullah. Lan mboten utahe panjenengan ya Rasulullah niku mlebet swarga sebab amal. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, wala ana lan ora utahe ingsun iku iso mlebu swarga mergo ngamal. Illa ayyatagum madani Allahu birahmatih. Kejaba yen to ngebaki ing ingsun sapa Allah Gusti Allah birahmatihi kelawan rahmate Allah mencurahkan kepadaku. Kanjeng Nabi berkata, tidak ada seorang pun yang masuk surga karena amalnya. Tidak seorang pun, tidak ada sama sekali. Nah, sahabat bertanya, bahkan panjenengan sendiri Kanjeng Nabi tidak bisa masuk surga karena amal-amal panjenengan? Tidak, bahkan aku tidak bisa masuk surga karena amalku. Kecuali jika memang Allah mencurahkan dan memenuhiku dengan rahmatnya. Ini Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kanjeng Nabi itu merasa tidak bisa mengandalkan amal beliau untuk masuk surga. Kowe kula mangandel napa? Nah, ini yang kemarin direbutkan orang ketika Kiai Al-Habib Quraisy Shihab ngendika bahwa bahkan Kanjeng Nabi itu tidak ada jaminan masuk surga. Ya. Ya kan ribut dianggap melecehkan Kanjeng Nabi, dianggap menghina Kanjeng Nabi. Sepiye meneh wong goblok iki pancene ya akeh. Ya. Iya, dunia iku Karena demokrasi itu ya ana bahayane demokrasi itu. Karena demokrasi itu berdasarkan asumsi pada kehendak mayoritas. Padahal dunia ini mayoritas juga goblok pancene. Wong pinter itu minoritas. Wong pinter itu kaum minoritas.
Mulane jangan heran kalau banyak orang alim, orang pinter yang didiskriminasi, dipersekusi. Itu kelakuannya mayoritas begitu itu. Karena mayoritas itu goblok, maka yang minoritas dibully, dipersekusi. Di mana-mana ada mayoritas Buddha, yang minoritas Muslim dipersekusi. Mayoritas Muslim yang minoritas minoritas non Muslim dipersekusi. Itu terjadi di mana-mana. Jangan heran kalau ada mayoritas goblok mempersekusi minoritas yang alim-alim ini. Kanjeng Nabi sendiri yang menyatakan merasa tidak ada jaminan masuk surga dengan amalnya kecuali apabila dirahmati, dipenuhi dengan rahmat Allah. Ya bahkan bahwa kemudian Allah menjanjikan rahmatnya kepada kanjeng Nabi soal lain. Ini kaitannya dengan amal. Bahwa bukan karena amal. Ya Allah, amal Masya Allah. Kita sudah dari awal sampai akhir diteror oleh Imam Ghazali tentang sulitnya melaksanakan amal yang pantas dipersembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Naam. Wa amman ni'amu Masyaallah bener piye ya wong masyaallah wong goblok orang goblok itu kalau sudah terlanjur percaya kepada sesuatu itu ya gobloknya menjadi-jadi. Ini tidak peduli, dia tidak butuh memeriksa fakta, tidak butuh memeriksa pokoknya ya karena gobloknya itu. Kayak Gus Dur dulu misalnya dituduh sebagai budaknya orang-orang Katolik, dituduh sebagai antek Yahudi. Tidak peduli itu benar apa tidak mau memeriksa faktanya. Jadinya lucu, Gus Dur dituduh budaknya Katolik, anteknya Yahudi, anteknya Syiah. Padahal Syiah musuhan karo Yahudi, ya piye kok iso dadi anteke wong loro musuhan. Terus dituduh meneh antek komunis, buar kowe saiki. Ora karo-karuan. Mulane nek saiki aku dituduh wong, ana wong saiki hari-hari ini nuduh aku sebagai keturunan PKI ngono ya ben. Piye meneh wong goblok kok mbok radeni kula apa. Mana itu harus dituntut ya. Kowe nek nuntut ya padha gobloke kowe nang luar. Aku dodekno keturunan PKI. Malah aku tunggu yo malah. Ya Allah. Ya Allah ya Allah ya Allah. Nanti ki mau kantek. Wa amman ni'amu ya, anapun utahe pira-pira nikmat wal ayati lan pira-pira peparing, fa kama qala ta'ala mongko kaya oleh wis dawuh sapa Allah taala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lan lamun ngitung-ngitung sira kabeh nikmat Allah ing nikmat Allah la tuhsuha ora bakal iso ngitung sira kabeh ha ing nikmat. Apabila kamu ingin menghitung nikmat Allah tidak akan bisa. Tidak terhitung nikmat Allah atas kalian. Wala ma ngatasi barang ruya kang den riwayatake apa ma ing dalam hadis annahu iku tawi annahu tawi stune Gusti Allah iku yahsyuru ngumpulake sapa Allah annasa ing menungso ala salasati dawawina ing atase telu pira-pira daftar pira-pira daftar. Jadi manusia itu nanti setiap orang mendapatkan 3 daftar. Dawawin itu apa? Ya daftar. Catatan
catatan daftar itu. Diwanun utawi sak diwan al hasanatu iku pira-pira kebagusan. Wa diwanun lan sak diwan iku as-sayyiatu pira-pira keelekan. Wa diwanun lan sak diwan iku an-ni'amu pira-pira nikmat. Fatuqabalu mengko den bandingake apa al hasanatu pira-pira kebagusan bin ni'ami lan pira-pira nikmat. Fala yu'ta mongko ora den tekaake tegese den rinci apa bi hasanatin kebagusan illa fala ya'ti ngono ya fala ya'ti mongko ora teka apa diwan bi hasanatin kelawan kebagusan illa ata kejaba teka apa diwan bi nikmatin kelawan siji nikmat hatta tagmura sehingga apa memenuhi membanjiri apa alhasanatu pira-pira kebagusan an-ni'ama ing pira-pira nikmat. Ya, nanti itu kita manusia ini akan diberi 3 daftar, 3 buku catatan berisi daftar kebaikan satu. Yang satu lagi buku catatan berisi daftar nikmat-nikmat. Ya. Yang satu lagi buku catatan berisi daftar kejelekan-kejelekan. Nah, lalu yang nikmat sama kebaikan ini dibandingkan. Satu kebaikan ini satu nikmat, satu kebaikan satu nikmat, sehingga sehingga ya kalau itu akuntansi itu ya, akuntansi itu nikmat itu debit kebaikan itu debit, nikmat itu kredit gitu. Debit kredit, nah saldonya berapa nanti kan? Ya. Jadi kalau kamu mendapatkan nikmat ini dibayar dengan kebaikan. Satu nikmat dibayar dengan satu kebaikan. Debit kredit ini. Ya, sampai saldonya 0. Kalau saldonya sudah 0, berarti sekarang tinggal daftar kejelekan toh. Tinggal daftar kejelekan. Wa tabqilan keri apa as-sayyi'atu pira-pira keelekan wa dunubulan pira-pira dosa. Ngono ya. Falillahi ta'ala mongko iku tetep kedue Allah Ta'ala fiha ing dalam sayiat apa al-masyiatu utawi kehendak. Nah tinggal sekarang daftar kejelekan. Nah itu diapakan daftar kejelekan ini? Terserah Allah. Daftar kejelekan itu terserah Allah. Artinya ya terserah Allah, kalau mau diampuni diampuni. Kalau ndak ya gocek kowe ngono ae. Terserah Allah. Naam wa amma uyubun nafsi, anapun utahe pira-pira cacate awak, wa afatuha lan pira-pira bahayane afate awak. Faqat qaddamnaha mongko teman-teman wis dhisikake sapa ingsun Imam Ghazali ha ing uyubun nafs wa afatuha fi babya ing dalam babe nafs wis disebut ning Arab itu di bab apa? Di bab awaiq. Yang diantara adalah nafsu. Semua sudah diterangkan tentang cacat-cacat dan bahaya-bahayanya nafsu. Wal amrul makhufu utahe perkara kang den kuwatirake iku anal abda sedune kawula iku yakdahu kangelan sapa kawula fil ibadati ing dalem ibadah wa yad'abu lan ya kangelan sapa kawula sabaina sanatan ya apa jenenge ya bersusah payah sabaina sanatan ing dalam 70 tahun ghafilan hale lali an uyubi sae pira-pira cacate abet cacate kawula wa afati lan afate kawula ya farubba mala yakunu
Mongko terkadang ora ana apa wahidun siji minha saking ngamal 70 tahun, saking ibadah 70 tahun iku makbulan den tampa. Yang dikhawatirkan adalah kalau ada orang dia sudah bersusah payah dalam ibadah selama 70 tahun tapi tidak satu pun dari amal ibadahnya itu yang diterima. Waliyadzubillah. Gara-gara ya karena apa? Karena dia lalai memperhatikan cacat dan afat yang ada dalam dirinya. Farubbama la yakunu warubbama yat'abu lan terkadang kesel payah sapa abet awaman ing dalam pira-pira tahun fatufsidu mongko ngrusak ing abet apa saatun wahidatun satu saat saja. Ya terkadang dia sudah bersusah payah bertahun-tahun melakukan ibadah tapi hanya dengan sekejap semua ibadah bertahun-tahun itu rusak semua. Ya, itu tadi di depan seperti contoh di depan karena ujub atau riya. Wa'dhamu lan ya wa'dhamu kang paling gedhe apane khotoron kekuatirane. Kang luweh gedhe apane khotoron kekuatirane mendal kasing mengkono-mengkono mazkur. Kullihi yus kabehane dalik iku annahu setuhune kelakuan iku rubama yanzuru terkadang mirsani sapa Allah taala Gusti Allah taala ilal abdi maring kawula wa huwa halu tawi kawula abet iku yurai pamer sapa abet annasa ing menungsa bi ibadati iklan ibadahe abet wa khidmati lan khidmah abet ya haitsu ja'ala sekirane ndadekake sapa abet zahirahu ing tata lahire abet lillahi krana Allah wa batinahu lan ndadekake sapa abet ing batine abet bil khalqi krana makhluk fa yatruduhu mongkon ngusir sapa Allahu ing abet taradan kelawan ngusir la maradda kang ora nenggon bali iku maujud lahu kedue abet wal iyadzubillah. Nah, yang paling dikhawatirkan itu, kekhawatiran terbesar dalam hal ini adalah bahwa kemungkinan Gusti Allah ini ngonangi bahasa Indonesiane ngonangi apa? Menangkap basah. Menangkap basah hamba ini beribadah karena pamer kepada makhluk. Tata lahirnya seolah-olah dia beribadah lillahi ta'ala padahal batinnya dia punya pamrih kepada makhluk. Sehingga kemudian Allah menolak ibadahnya dan mengusirnya tanpa ada tempat untuk kembali baginya. Waliyadzubillah. Walaqad sami'tu lan yakti teman-teman wis krungu sapa ingsun Imam Ghazali ba'dul ulama'i sebagiane para ulama yahki nyritakake sapa ba'dul ulama Anil Hasan al-Basri saing Hasan al-Basri rahimallahu muga-muga ngrahmati ing Imam Hasan sapa Allah Gusti Allah annahu yaiku sedune Imam Hasan al-Basri ku ru'ya den temoni sapa Imam Hasan fil manami ing dalem impen badha mauti sause kapundhute Imam Hasan fasuila moko ditakoki sapa Imam Hasan an hali saking keadaane Imam Hasan faqala mongko ngendika sapa Imam Hasan aqamani jumenengake ingsun sapa Allah Gusti Allah bena edai ing dalem ngarsane Allah wa qala dawa sapa Allah ya Hasan atazkuru anata eling sira yauma kunta ing dalem dinane ana sira yauma kunta ing dinane ana sira iku tusolli salat sira fil masjid ing dalem masjid ida romaqaka nalikane padha nyawang ing sira sapa annasu menungso bi absarihim kelawan peningale menungso fazitta mongko nambahi sira hasanan ing kebagusan li salatika bareng salat ira Allah Imam Hasan al-Basri ini
wafat, kemudian sudah itu adalah salah seorang yang soleh bermimpi ketemu dengan Imam Hasan ini yang sudah wafat dan bertanya kepada Imam Hasan, ya, Imam, ya terus putih kabare Mbah, kayak gitulah. Bagaimana keadaan panjenengan Imam Hasan? Kemudian Imam Hasan bercerita, aku dihadapkan kepada Allah, Allah menghadapkanku kepadanya, dan kemudian dia berkata kepadaku, wahai Hasan, apakah kamu ingat pada hari ketika kamu sholat, kemudian orang banyak melihatmu, dan kemudian kamu membagus-baguskan salatmu, ya. Membagus-baguskan salatmu karena dilihat orang banyak. Ya, falaula anna awwala sholatika mongko lamun ora sedune kawitane salat ira iku kana ana apa salat ira iku li tetep krana ingsun Allah kholison hale resik la tarattu kayekti ngusir ingsun ing sira al yauma ing dalam dina iki an babi saking lawang ingsun wala kotok tukalan yekti megot ingsun ing sira aning saking ingsun Allah marrotan wahidatan dalam saknalika. Seandainya bukan karena di awal sholatmu itu kamu sungguh-sungguh ikhlas melakukannya karena aku, meniatkannya karena aku, ikhlas meniatkannya pada awal sholat, meniatkannya ikhlas karena aku, ya. Tapi kemudian di tengah-tengahnya itu ada itu tadi, ya, membaikkan sholatnya, membagus-baguskan sholatnya karena dilihat orang banyak. Tapi pada awalnya ikhlas meniatkan sholat itu karena Allah semata, bersih, maka Allah akan mengusirnya. Seandainya bukan karena niat awalnya itu diniatkan untuk Allah secara ikhlas, pasti Allah akan mengusirnya pada hari itu, pada saat bertemu dengan Allah itu, mengusirnya dari pintu Allah dan memutus hubungan. Allah memutus hubungan dengannya. Walamma kana nalikane ana apa amru perkara fil jumlati ing dalem walamma kana nalikane ana apa amru perkara fil jumlati ing dalem gemblengane minat diqqati bayane saking yaiku bayane saking lembute wasuubati lan angele iku ila haddin tumeka maring wates azimin kang gedhe nazara mongko nyawang sapa ulul absari wong kang anduweni kepinteran kewaspadaan fihi ing dalam perkara fakhofu mongko wedi sapa ulul absar nguwatirake sapa ulul absar ala anfusi mengatasi pira-pira awak dhewene ulul absar hatta anna minhum sehingga sedune iku setengah saing ulul absar man wong ya an iki isime anna iki anna minhum sedune iku setengah saing ulul absar man wong la tafitu kang ora mengo tegese ora memperdulikan ora mengo sapa man ora memperdulikan sapa man ila jami imam maring sakabehane barang yazharu kang pertelo pemalin nasi kedue maring menungso an amali saing pira-pira ngamale man ya. Karena masalah ini secara keseluruhan itu begitu rumit dan begitu sulit sedemikian rupa, maka orang-orang yang memiliki ilmu, memiliki kewaspadaan ini kemudian begitu khawatir dengan dirinya, begitu mengkhawatirkan dirinya sendiri, sehingga di antara mereka itu ada yang sama sekali tidak mempedulikan amal-amal yang kelihatan, yang dilihat oleh orang lain. Amal yang dilihat oleh orang lain itu dianggap enggak ada, tidak dipikirkan, tidak diperdulikan. Hatta hukia, sehingga den critakake an Rabi'atan saking
Rabi'ah al-Adawiyah. Rabi'ah al-Adawiyah ini sufiyah ya. Apa jenenge? Seorang wali perempuan yang terkenal, Rabi'ah al-Adawiyah, yang terkenal dengan tasawuf cinta. Ya, hibbuka hubbain, hubbal hawa wa hubban li'annaka ahlul lidzaka. Ya, tasawuf cinta Rabi'ah al-Adawiyah. Anastune Rabi'ah al-Adawiyah qalat ngendika sapa Rabi'ah. Piye ngendikane mau ta barang doharo kang ketok li kedue ingsun min amali saking pira-pira ngamal ingsun iku la a'udhu ora ngitung sapa ingsun hu ing ma saean ing suci-suci, ora nganggep ingsun hu ing ma saean ing suci-suci. Rabi'ah al-Adawiyah mengatakan semua amalku yang terlihat ini aku tidak menganggapnya sama sekali. Ku anggap tidak ada. Ku anggap tidak ada. Rabi'ah al-Adawiyah. Wa qala ngendika sapa akharu wong kang meneh, orang soleh yang lain, wali yang lain mengatakan Oktum delikno sira hasanatika ing pira-pira kebagusan ira kama taktumu kaya oleh delikake sira sayiatika ing pira-pira keelekan ira. Kowe yang nglakoni elek, kamu kalau melakukan sesuatu yang jelek itu pasti kan kamu sembunyikan, jangan sampai ketahuan orang. Nah, berlakukanlah yang sama, ya, perlakukanlah hal yang sama kepada kebaikan-kebaikan, sembunyikan kebaikanmu supaya tidak ada orang yang tahu. Wa akharu ta kang menaku yaqulu ngendika sapa akhir in amkanaka lamun mumkinake ing sira antajala ing yen to dadekake laka kedue sira khoban ing delian minal khairi sang kebagusan fa'al monggo nglakonono sira. Yang lain berkata kalau kamu bisa melakukan kebaikan dengan sembunyi-sembunyi, lakukan dengan sembunyi-sembunyi. Walaqad hukiya lan yakti teman-teman wis diceritakake apa ana ustune kelakuan uki la den takokake Rabi'atin jeneng alam. Rabi'ata maring Rabi'ah ditakokake bima kelawan nopo tartajina ngarep-ngarep panjenengan aksaroma ing paling kathah barang tartajina kang ngarep-ngarep panjenengan ya. Tanyakan kepada Rabi'ah apa yang paling panjenengan harapkan, amal yang mana yang paling panjenengan harapkan ada pahalanya, itu maksudnya. Qalat ketika sapa Rabi'ah biyaksi min julli amali kelawan putus asa ingsun min julli amali saking sebagian besar amal ingsun. Yang paling kuharapkan adalah yang paling bisa kuharapkan pahalanya adalah keputusasaanku akan pahala dari sebagian besar amalku. Karena aku menganggap sebagian besar amalku itu sudah tidak ada pahala yang sama sekali. Keanggapan yang seperti itu, keputusasaan akan pahala dari sebagian besar amal, itulah yang bisa diharapkan pahalanya. Itu bagi Rabi'ah al-Adawiyah. Wa hukiyalan den critakake apa ana ustune kelakuanku istama'a kumpul sapa Muhammad bin Wasi' Syekh Muhammad bin Wasi' wa Malik bin Dinarin lan Malik bin Dinar wali loro karo pisan ya. Faqala mengko ngendika sapa Malik bin Dinar mau tae barang laka kang tetep kedue sira iku imma taatullahi ana kalane taat marang Allah awin naru utawa neraka. Kita itu kamu punya dua pilihan, apakah taat kepada Allah atau masuk neraka.
Kamu punya dua pilihan. Kamu mau taat kepada Allah atau masuk neraka. Ini kata Malik bin Dinar. Faqala maka ngendika sapa Muhammad bin Wasi', Muhammad bin Wasi', imma rahmatullah awin nar. Nggih boten ngoten Mbah. Boten ngoten iki. Pilihane niku nggih imma rahmatullah, ana kalane rahmati Allah awin nar utawi neraka. Nggih boten ngoten. Pilihane niku napa pikantuk rahmati Allah napa mlebu neraka. Ya ndak gitu. Pilihannya itu apakah mendapat rahmat Allah atau masuk neraka. Kenapa? Karena taatullah, ibadah, amal ibadah kepada Allah itu sulit diharapkan, tidak bisa diandalkan. Taat kepada Allah, ibadah kepada Allah tidak bisa diandalkan. Bentuk ibadahnya itu sendiri loh, tidak bisa diandalkan. Yang bisa diharapkan ya rahmatnya Allah. Kita cuma punya dua pilihan, apakah mendapatkan rahmat Allah atau masuk neraka. Faqala maka ngendika sapa Malikun, Imam Malik bin Dinar, ma ahwajani duh gawa utawi apa iku ahwajani gawe butuh apa ma ing ingsun ila muallimin maring guru mislika padane panjenengan. Masyaallah. Duh, guru kados panjenengan niki ingkang kula paling butuh. Masyaallah, alangkah butuhnya aku akan guru seperti panjenengan ini. Ini kata Malik bin Dinar kepada Muhammad bin Wasi'. Wa an Abi Yazid al-Bustami, saking Abu Yazid al-Bustami rahimahullah. Qala ngendika sapa Abu Yazid, kabatu bersusah payah sapa ingsun al ibadah ta ing lakon ibadah salasina sanatan ing dalam 30 tahun. Faraaitu mongko weruh sapa ingsun qailan ing wong kang ngucap iku yaqulu ngucap sapa qail li marang ingsun piye ngucape ya Aba Yazid, he Abu Yazid, khazainuhu utawi pira-pira gudange Allah iku mamluatun kebak minal ibadati saing ibadah. Ya. Fa in aradta mongko ngarepake sira al-wusula ing tumeka ilahi maring Allah fa alaika mongko wajib ing atase sira bidzillati kelawan merendahkan diri wal iftiqari lan butuhake. Abu Yazid al-Bustami mengatakan, aku sudah bersusah payah melakukan ibadah, bertekun dengan ibadah selama 30 tahun. Sampai kemudian aku bertemu dengan seseorang dan dia mengatakan kepadaku, hei Abu Yazid, kamu itu mau mengisi gudangnya Allah dengan apa lagi? Gudangnya Allah itu sudah penuh dengan ibadah-ibadahnya makhluk. Sejak Nabi Adam, makhluk-makhluk, malaikat-malaikat, semuanya beribadah, sudah penuh ibadahnya Allah, gudangnya Allah itu dengan ibadah dari makhluk. Jadi kalau kamu mau desel-deselkan ibadahmu itu sudah nggak ada artinya, sudah penuh. Artinya apa? Allah tidak membutuhkan ibadah. Allah tidak membutuhkan ibadah. Bukan ibadah yang dibutuhkan oleh Allah. Allah tidak butuh pada apapun. Nah maka kalau engkau ingin sampai kepada Allah, apa yang harus kamu lakukan? Rendahkan dirimu dan kuatkan rasa butuhmu kepada Allah. Iftikar, merasa butuh kepada Allah, merendahkan diri dan merasa butuh kepada Allah. Bersama itu lan krungu sapa ingsun Imam Ghazali al-Ustadz Abul Hasan, Ustadz Abul Hasan Kuyahki nyritakake sapa Abul Hasan al-Ustadz Abil Fadl rahimahumullah annahu yaiku sedune Ustadz Abul Fadl iku kana ana sapa Ustadz Abul Fadl yaqulu iku ngendika sapa Abul Fadl piye ngendikane inni sedune ingsun ku alamu ngerti sapa ingsun annama sedune barang amalu kang lakoni sapa ingsun ing ma minat taati bayane saing pira-pira taat
iku ghairu makbulin ora den tampa indallahi taala ing dalam ngarsane Allah taala. Ustaz Abdul Fadl mengatakan aku tahu kok bahwa amal-amalku ini enggak ada yang diterima. Amalku enggak diterima sama aku sholat. Aku tahu sholatku itu enggak diterima. Puasa, aku tahu puasaku enggak terima. Sedekah dan lain-lain. Enggak ada yang diterima oleh Allah. Aku tahu itu. Nah, ya, ya Allah. Faqila maka den takokake la maring Abdul Fadl, fi zalika ing dalam mengkono-mengkono pengendikan, lho kok ngoten niku dos pundi sih? Ya. Lho kok gitu tuh gimana? Ya, gitu tuh gimana? Lah panjenengan kok tahu? Panjenengan kok tahu bahwa amal panjenengan tidak diterima? Fa ajaba mengkon jawab sapa Abdul Fadl, inni stuna ingsun iku alamu ngerti sapa ingsun maing barang yahtaju kang butuhake ilahi maring ma apa al fi'lu perbuatan amal hatta yakuna sehingga ana apa amal iku makbulan den tampa wa alamu lan ngerti sapa ingsun anni ingsun ku lastu ora ana sapa ingsun ku aku mun jumenengake ingsun bizalika kelawan ya jumeneng ingsun bizalika kelawan mengkono-mengkono ma yahtaju ilaihi fi'lu fa'alim tu mongko ngerti ingsun annaha ing seduning ibadah amal iku ghairu makbulatin ora den tampa ya karena aku tahu kok apa yang dibutuhkan supaya amal itu bisa diterima aku tahu dan aku tahu bahwa aku tidak memenuhi syarat-syarat supaya amal diterima itu aku tidak bisa memenuhi, aku tahu juga. Maka ya aku tahu bahwa amalku tidak diterima. Aku tahu bahwa amalku tidak diterima. Nah, faqila yaqila dan takokake la maring Abdul Fadl, "Falima taf'aluha?" Moko keranten napa taf'aluha nglampahi panjenengan hak ing ngamal? Lho. Lah kalau panjenengan tahu kalau tidak diterima kok tetap panjenengan lakukan. Qala ketika sapa Abdul Fadl asa ayyuslihani menawa-menawa apa ayyuslihani yen to gawe bagus ing ingsun sapa Allah taala dandani ing ingsun sapa Allah taala yauman ing dalam siji dina fatakunu mongko iku ana apa an nafsu iku nafsuku iku muta'awwidatan kulina li amal khairi maring ngamal apik fala ahtaju mengko ora butuhake ingsun ila an uawwidaha maring yen to ngulinakake ingsun ha ing nafsu zalika ing mengkono-mengkono ngamal apik minar roksi saking kawitan ya aku tahu ngamalku tidak diterima. Lah kalau tahu tidak diterima kok tetap jangan lakukan. Ya aku berharap ya mudah-mudahan suatu hari nanti Allah memperbaiki diriku sehingga aku bisa memenuhi syarat-syarat diterimanya amal itu. Dan pada saat itu aku sudah terbiasa melakukan amal kebaikan sehingga tidak perlu lagi memulainya dari awal karena sudah terbiasa. Ya. Ya mulane istiqomah itu penting. Istiqomah itu penting. Wis pokok istiqomah sik. Istiqomah dulu sudah. Iki ana ganjarane apa ora mbah. Sing penting istiqomah dulu. Dapat pahala atau enggak itu soal nanti. Enggak dapat walaupun enggak dapat pahala ya kita berharap rahmatnya Allah terbuka untuk kita. Ya ada aku punya teman orang Yahudi yang tinggal di London, Inggris. Itu orang Yahudi ortodoks yang wanu sekali, mutamasik sekali dengan syariat Yahudinya itu bertentang. Segala apa yang mereka tetapkan sebagai syariat itu dilaksanakan dengan sungguh-sungguh. Nah, kemudian ditanya dia, ada temanku yang lain nanya nih, kamu kok apa namanya disiplin sekali menjalankan aturan-aturan syariat Yahudimu itu, apa yang kamu harapkan? Jawabannya apik banget. Dia bilang, ya
Aku berharap bahwa Tuhan akan membuka pintu rahmatnya bagiku dan bagi semua orang. Apik banget jawabannya. Yahudi ku ya ana sing ngono barang. Allah. Nah, masa kita kalah sama Yahudi? Ya, kita juga begitu. Ya, kita lakukan saja amalan ini, pahalanya gimana? Mari dengan beramal itu ya kita harap semoga Allah membuka pintu rahmatnya, gitu aja. Nah, kalau saya Abdul Fadl ini, ya semoga nanti suatu ketika Allah memperbaiki diriku sehingga aku bisa memenuhi syarat-syarat diterimanya amal, dan pada saat aku sudah diperbaiki itu, aku sendiri sudah terbiasa melakukan amal kebaikan sehingga tidak perlu memulai dari awal lagi. Seperti kamu sholat 5 waktu itu, dulu tadinya kan yo surah Ikhlas belas. Wong mergo wedi diswambleki wong tuamu, takut dimarahi karena diiming-imingi duit jajan misalnya. Awal-awalnya, tapi kamu biasakan terus sehingga suatu ketika Allah memperbaiki dirimu sehingga kamu bisa ikhlas menjalankan sholat 5 waktu itu, kamu sudah terbiasa melakukannya sehingga tidak perlu susah payah memulainya. Itu tidak perlu repot memulainya. Na'am fahaji mengkau tahu kiku halu haula'il a'lamu ha'lami ya, halu haula'il a'lami tingkai mengkono-mengkono wong alim dawil mujahadati kang ya, alam tokoh-tokoh ya, tingkai para tokoh dawil mujahadati kang anduweni kesungguhan wal akhtori lan keunggulan ya, karena mereka adalah orang-orang penting, ulama-ulama yang penting. Wal ikdami lan yo keunggulan dari kebanyakan orang. Ini adalah keadaan orang-orang tokoh-tokoh yang yang sungguh-sungguh perjuangannya. Tokoh-tokoh yang penting, tokoh-tokoh yang unggul di antara kebanyakan orang. Fakunta mongko ono sapa sira anta ya sira iku kama qala kaya oleh ngendika sapa asyairu wong kang gawe syair. Piye ngendikane? Fatlub li nafsika sohbatan ma ghairihim waqa'al iyasu wa khobatil amalu hayhata tudriku bitawani sadatan kadun nufusu kadun nufusa wasaidil ya. Kadun nufusa wa sa'idil iqbala ngono. Enggak ngono lah. Kadun nufusu wa sa'adal iqbalu ngono ae. Ya hayhata tudriku bitawani sadatan kadun nufus wa sa'adal iqbalu ngono. Fatlub mongko golek ana sira nafsika kedhe awak dhewe ira sohbatan ing kekancan maghurihim sertane
sakliyane sapa jenenge sakliyane wong-wong saleh. Waqa'a mongko tumiba apa al iyasu putus asa. Wa khobat lan gagal apa al amalu pira-pira pengangen-angen. Kalau kamu berteman dengan selain orang-orang soleh itu, kamu tidak akan mendapatkan apa yang kamu harapkan dari Allah dan akan berujung keputusasaan. Hayhata adoh banget tudriku tangeh lamun, adoh banget tangeh lamun tudriku nemu sira bitawani kelawan kendu, kelawan malas-malasan, sadatan ing kemuliaan. Kadu padha kangelan apa an-nufusu pira-pira awa-awaan wa sa'ada lan nulungi apa al-iqbalu madhepake tegese madhepake marang cita-cita. Tidak mungkin kamu bisa mencapai kemuliaan dengan bermalas-malasan. Ya. Caranya mencapai gimana? Ya, diri ini harus bersusah payah, harus menempuh kesulitan. Dan untuk bisa membantu di dalam hal itu, ya, kamu harus menghadapkan dirimu kepada cita-cita, yaitu kepada Allah. Sumaro aita nuli ningali sira ane ing sedune ingsun Imam Ghazali iku asbutu netepake ingsun hahuna ing dalem kono ing dalem kene ya, al khabara ing khabar hadis al maksura kang den riwayatake an shadiqil masduqi saking wong kang bener al masduqi kang den benerake yaiku Kanjeng Nabi Muhammad shalawatullahi alaihi wa ala alihi wa salamuhu. Tawi selawate Allah ku alaihi mugi tetep ing atase Kanjeng Nabi wa ala alihi lan ing atase kaula wergane Kanjeng Nabi wa salamuhu lan ya salame Allah. Waqad zakarnahu lan teman-teman wis nutur sapa ingsun Imam Ghazali hu ing khobar fi ghairi kitabin wahidin ing dalam saliyane kitab siji di berbagai kitab yang ditulis oleh Imam Ghazali ini hadis yang sama juga disebutkan. Yaitu apa? Hadis yang mana? Ruwiya dan riwayatake an Ibnu Mubarak saking Ibnu Mubarak rahimahullah an rajulin saking sawijining wong. Sapa wong iku? Wa huwa ta rajul iku Khalid bin Mi'dan. Khalid bin Mi'dan. An-Naustuni Khalid bin Mi'dan nukola matur sapa Khalid li Muadzin maring sahabat Muadz bin Jabal. Khalid bin Mi'dan ini berkata kepada Muadz bin Jabal, haddatsani mbok inggih critakake panjenengan ing kula hadisan ing hadis sami tahu kang mireng panjenengan hu ing hadis min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Waduh, hadis dawa iki. Wa hafiz tahulan apal panjenengan hu ing hadis. Wa zakar tahulan ngeling-eling panjenengan hu ing hadis fi kulli yaumin ing dalam saben-saben dinten min siddati saking abote hadis wa diqqati lan rumite hadis. Kala ngendika sapa Muaz, "Na'am, iya summa baka." Nuli nangis sapa sahabat Muaz bin Jabal bukaan kelawan nangis tawilan kang suwe. Summa qala nuli ngendika sapa Muaz bin Jabal, "Wa syauqah ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Ya. Wa syauqah iku artine wahai kerinduanku. Carjane masyaallah kangen men aku. Kerinduanku. Oh,
kangen ingsun. Syauqan, nah hak iku hak lisakti, hak karena untuk menegaskan berhenti untuk menegaskan akhir dari keluh kesahnya. Wa syauqah, Lemos itu gawe lukisan, bikin lukisan kaligrafi. Yang tulisannya cuma wah Islamah, oh Islam. Karena apa? Islam itu sudah dapurane dadi ngene kuwi dunia Islam itu gak karu-karuan. Kira-kira ini wah syauqah, oh kerinduan. Ya. Ya Allah. Ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila liqaihi lan maring ketemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah. Itu banget sesuatu engko yang sore. Summa qala wallahu a'lam.